sarining manungsa ngamarta asriri sang kusuma sigra hananduk grana kekes kumleyang sarirane sang nata Prabu Puntadewa arsa nindakaken sesaji Raja Suya. Kamangka sang Raja Narpati saindenging jagat raya wis katarungku dening sang Angkara Murka risang Jarasandha. Nalika samono tumenga ing akasa kawang-kawang lelampaning para kawula kang nedheng kalimput sang Jarasandha minangka sang dalang reweting lelakon. Puntadewa, kalungguhan iki kowe nedya nganakake Saji Agung Raja Suya. Pangertenana kalamunta ratu saindenging jagat raya ning bumi iki wis dadi regemane Prabu Jarasandha. Ha la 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 la. Alah arep ngenekke rupian pesta mbok sawah ulamu Sang Prabu yen kawulamu wis makmur wis ora kurang sandang pangan ngono monggo kowe arep ngenekake sesaji agung golek pangan samplokan we urusane karo hukum
luwe ngalintrih ngelak ngagak-agak kok Paduka Tegel mentala arep nganake sesaji Raja Suya ngundang ratu kono-kono mbok jak seneng-seneng ana ngendi durunge ngadil Prabu Puntadewa. Kawulamu dandanana luwih dhisik Sang Prabu. Yat langening kalangan agar antahan muncar anjreng kang puspita arum kasliring samira nomre anakku wong bagus, anakku wong Jentara Puntadewa, kula wonten dawuh katimbalan Paduka Kanjeng Ibu. Ndak sawang kalungkuhan iki
ndak titik saka payu sing guayamana bab-bab kang dadekake gondelaning rasamu kulup dadi Nalendramana sira kudu duweni jejiban ngayomi marang kawula ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Yen to titi mangsa iki rasamu sebet rontang ranting kamangka sing dadi panutaning urip sajroning negaramu ya kuwi para kawulamu ora ana liya mung kejaba sira kulup. Yen bisa dadakana rasamu nadyan ta kaya ngapa lan kepiye sira kulup lagi nancang reribet Puntadewa. Kanjeng Ibu, jagat kula suwung pangidam-idaman kula mulyakaken kawula mapan wonten ing negari Ngamarta sirna Ibu. Larang sandang miwah pangan maratah kula ingkang kedahipun dados pangayomaning para kawula nanging lirwa dumateng sesanggeman. Bedahipun menapa kula mulya nanging kawula negari Ngamarta dados kurban lan kalenggan menika ingsun nedya mandhap saking keprabon Ngamarta kewala Ibu. Lalong indriya mangu-mangu ungkung kanduwan rimang lir-lena tanpa kanen Yayi Prabu, kula nyuwun sewu Yayi. Dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu ingkang kados mekaten kok kados sanes Yayi Prabu Puntadewa. Yayi, ingkang raka ing Dwarawati mboten nate ngertos Paduka Yayi Prabu Puntadewa menika nggadahi panggagas miwah pangarep-arep ingkang cethek ingkang kados mekaten. Yayi Prabu, monggo kula aturi ngemut-emut lampahan ingkang sampun kawuri. Nalika semanten Paduka Yayi Prabu Puntadewa tinanggenah dados nalendra wonten negari Ngamarta menika sanes pikajeng Paduka Yayi Prabu Puntadewa piyambak nanging ugi dipun pilih dumateng para kawula lan kadang-kadang Paduka Pandhawa sanesipun nembe ketaman lampahan ingkang kados mekaten kewala kok Paduka Yayi Prabu nglokro. Wonten pundi titi sing dharma kautaman Paduka Yayi Prabu? Mboten sah suwe-suwe. Amargi durasi. Ning kula pun matur nuwun dene sampun diparingi kapitayan sowan lenggah jajar kalih ndara-ndara kula niki. Ndara Puntadewa, Ndara Ratu Jimat, Ndara Sri Bathara Kresna, Ndara Drupadi. Nyuwun sewu nggih. Kula niki wau mboten mangtimbali nyelo-nyelo kados tutup gendul langsung teng celingkrik lungguh teng ngarep sampean. Den sampean janji dadi nalendra adil lan wicaksana. Lah sakniki kawula sampeyan bengok njaluk keadilanmu lan kawicaksananmu kok sampeyan bingung. Wong papat niki sing dadi ayang-ayang sampeyan Mustika sari-sarine menungsa rikala ginubel dening reruwet ning tetep setya bekti niku siji bojo. Wong sing tetep setya bekti nalika awake dhewe diparingi pacoban niku siji bojo, loro ibu, telu sedulur, papat batur. Bojo sing pendak dina kumpul
ibu minangka lantaran nglairke sampeyan weruh marang Padang Hawa. Sedulur Pandhawa 5, ragane 5 jiwane 1. Pandhawa karo Kresna niku kaya dene kreta jaran lan kusire. Jarane para Pandhawa kusire Kresna niku pun maton. Kula niki mung batur wakile kawula sing dirasakne napa aja mung geleme nampa pawarta sing apik-apik tok, malah sing pawarta elek ndang dirampungke, aja malah nguncalke watu ndelikaken tangan. Nguncalke watu ndelikne asta. Apa Kiai? Lempar batu sembunyi tangan. Dadi ratu niku sing jejeg wicaksana, trap-trapane wong wicaksana niku ana 2, panembah kalih budaya, panembah kunjuk tumrap Gusti, budaya tumrap bangsa. Wong nek ora nindakake kewajiban agama padha karo ora percaya karo eneke bumi sak isine, nek ora duwe budaya nggih angel badhe kumpul kalih padha menungsane. Nek isih gelem manggon teng Ngamarta ya ngrumatana budaya Ngamarta. Gelem manggon ning Ngamarta kok ngelek-elek budayane Ngamarta. Nek enten kawula sing model ngaten niku wetenge mang iseni radio rusak mawon. Men muni-muni ning ben ra ana sing ngrungokke. Sakniki ngaten mawon nggih, Den. Andum gawe perkara niki mengke iso dirampungke kanthi sarana andum gawe. Kula kaliyan ingkang ibu sowan wonten Mbahmu Saptawarga sinuwun Kresna jejibane ngupaya Nalendra sing dinane niki nembe ditarungku dening Prabu Jarasandha. Sampeyan tunggu kraton. Aku ora melu cancut bebantu Kiai pun mboten sah. Cukup wong 3 niki mawon pun cukup. Sampeyan mang teng mriki mang lumebet wonten sanggar pamelengan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Akarya Wikan. Mugi-mugi menapa ingkang dados gegayuhan paduka tansah kinayoman dening dewa nggih, Den. Ndak kira wasana trontong-trontong pepadang kang ngemuli negara Ngamarta iki kula mara gaging nyuwuna ning ngarsaning Gusti lan aja nganti kagok atimu Puntadewa. Wah. Arsa madangi jagat
Ayu Timboko Redu mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya putula war panjriting turang gesti miang dwaja kang kegiter ora kata ingkang dwaja dwaja layu sopit Dayi Timboko ana dawuh mapa Kakang Hamsa nimbali marang pasewakane adimu Timbaka kalungguhan iki anggonmu nindakake kewajiban ngunjara para ratu kuwe wis entuk lan pangestu maku wis sembada ngunjara ratu cacah 30. Kowe ngunjara ratu cacah 30? Iya. 30 ki ijen. Yen kowe, aku ya semono uga 30 ijen. Ora nggawa kanca blas kur nggawa sertifikat. Masuk. Togok wonten dawuh tindakan duke Sinuhun Prabu Jarasandha bener piye bener ning benere dhewe Sinuhun Prabu Jarasandha nedya nindakaken
menapa menika sesaji Agung Lodra. Mongko sing jenenge sesaji Agung Lodra niku pangurbanane para ratu sing sacacahe enten 100 niku mengke dibekakak dibeleh urip-uripan wonten negari Giribajra. Ya iya. Ning ora dikepakne kok dibeleh urip-uripan. Iya tepat. Menungsa iki dibeleh. Niki kula sing ora cocok. Pangurbanane nyawa mongko ratu wong sak negara niku mengke nek mati kabeh wong mateni wong siji mawon dosane ora karo-karuan wong urip. Napa melih kok malah mateni wong 100 negara sakniki pun entuk 97. Isih kurang 3 negarinipun negari Ngamarta, Dwarawati, Mandura niku dereng kecekel. Sak jam kas kuwi engko bakale kecekel kok engko sak jam kas mesti rampung. Urung karuan. Urung karuan sak jam rampung, setengah jam kas rampung ya iso. Sing ditonton ora kok apa-apane ya gak. Penonton isik ya terus rampung ngalih kabeh ya rampung ngono ya gak. Rasaken gunem sing tanpa guna. Kalungguhan iki kowe kudu nyengkuyung apa sing dadi tindak tandukku miwah Yayi Dimbaka lumarap perang ning negara Ngamarta nggih. Nek sampeyan boten saged kula elingaken nggih sampun. Ning wanti-wanti pameling kula sampeyan menawi mlebet wonten negari Ngamarta sing ati-ati. Sing ati-ati wis to jagang jero. Beteng sing kandel ngoten. Sampeyan iki mengke arep budal teng Ngamarta kula kalih Togog badhe kerjasama. Kerjasama apa? Badhe golek kayu terbela. Nggih gawe apa? Nggih damel pandosa nggih ngusung mayit sampeyan niku wong loro. Parat. Ora peduli setan gundul tina iki krapna para wadyabala budal menyang negara Ngamarta ya, Gog. Sendika ngestakaken dawuh pangandika paduka ingkang sinuwun. Karepe Rahat Bala ning njaluk mau sepak ngono ta kuwi. Ya, ora masalah. Wong nek disiplin ya ngono kuwi. Ya. Ayo budharana ayo. Wah. Oh. Maju. Ayo. Lah. Yo, buka. Lah. Kethuke aja drimpet. Lah. Yo.
Senira acam prang Sri Harjuna Sasra lawan Raden Mantri Aliru Prabowo Tanono kasoran mangkono Srina Rendro Amanggo Dewi Krama tedak saking rata Hamrapake mungso ira Jawa tengawiyat ngutanaken kembang lumrang Banjaran Sari lumrang Banjaran Sari ayo yono ning ngarep saka sandhangane kowe tumenggung apa para nyata yen to kene iki ladan negara Ngamarta ya bener kowe sih kowe mapan ana ing negara Ngamarta kene kowe sapa ya kowe takon karo aku jenengku Miyatingrat Sudibyanong Sastra Winner sapa tumenggung Miyatingrat Sudibyanong Sastra Winner celukanmu sapa diceluk Win ngono tok bae tumeka ana ing kene ana wigati sing kepiye sing jenenge Prabu Puntadewa kon gawa rene tak krincunge siklak bondone tangane tak nggih pengewan-ewan kowe mudeng ratu gustiku jenenge Prabu Jarasandha goleki Prabu Puntadewa Kresna Baladewa nek wis ketemu ta cangkeme wah Kuncing langit klap-klap katon Pak Joyo ngantem ra omong-omong parat oh oh halo dadamu oh oh ah yo oh oh kowe buat jaluk oh
Waduh. Oh. Wah. Iya. Loh. Oh. Iya. Buat gulumu kowe. Ah. Oh. Oi. Oi. Ah. Oh. Iya. Oh. Oh. Ah. Hey. Awas. Sapa? Kok muncul saka bumi iki sapa kowe gen? Antarja. Sapa? Antarja. Wah, ilang nyawamu. Awas, kethuke awas. Hoi. Hoi. Wah, menteleng barat. Hoi. Lho, aja didakno Mase. Wah. Hoi. Ah. Lho. Wah. Hoi. Ah. Hoi. Dan goreng ati wolak balik Wedian gagah tenan. Ireng ulese sapa? Takon karo aku, Gatotkaca. Wih. Gatotkaca ki jebule kowe.
Ayo maju. Wah, kokop getihmu. Os. Pun car kowe. Hot. Bu. Oh. Pak. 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 Ben ora stres mergo ora iso udut. Hut. Iya. Iya. Ta. Hut. Oi. Oi. Ta. Ai. Oh, Pak, yo, hut, hut, oh, Ya. Itu yang ya. bumi kunjing langit lap katon lir genjang alis risang paweh kantrung kowe mati tak lumpati so bali urip bae aku nek enek kowe ngene iki seneng kakang tegese aku nadyanto aku mati sedina kaping 40 nek wis mbok langkai pisan aku mesti urip maju wah Werkudara alon-alon ditata rasane rasa kemrungsung kula nuwun kula ingkang sowan monggo dipun lenggahaken menapa wigatosipun Hol! Oh! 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 Ah! Oh! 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 Wah! Wah! Ada yang mati. Oh! Ada yang
Nyatlang ning kalangan aglar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorote tanpa padang ayo tangyo lekaning atiku ayo soroteng mandan sumula amadangi jroning pasareyan Watalah para wadya bala saka negara Giribajra wis padha mati kabeh. Ya to ya. Panjenengan ingsun Prabu Supala ora mung mandheg tekan kene wae. Nggonku bakal ngosakake negara Ngamarta lan uga Kresna sing jarene iso ngrupat larane si Supala. Pandhawa Kresna musuhmu Prabu Supala Parat. Os Mbak Uun
Mangga. Yen padha prasaja urip prayoga Yo, ayo taro dolanan kentongan yo. Lho. Yo, gilir, gilir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iya. Wayang kaya ngene ndahe kok jare haram ya, Gong. Wong ki nek tresna budayane wis tipis ya ngono. Wong ki nek wis gelem manggon ning Indonesia, apa kuwi khususe manggon ning Jawa, ya kudu tresnani budaya wong Jawa ngono. Saiki salahe apa lho budaya Jawa ki tumrape umpama kanggone wong Arab ngono ki salahe apa? Umpamane awake dhewe ki sing menganut agama Muslim, umpama salat ki ya nganggo Al-Fatihah ya nganggo basa Arab, ora nganggo basa Nacaraka. Ya nah, apa ana kok Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim ana Caraka data sawala apa eneng. Ora ana ngono. Kabeh kuwi kudu saling menghormati tepa slira antarumat beragama. Agama karo budaya kuwi kudu mlaku bareng, Truk. Wayang is my dream, not her, Truk. No. Wah, wis iki. Malah saya ketularan karo Mbak Kinanti iki. Aku wanyel kok mesti kok aja kaya ngono kuwi. Awake dhewe iki urip ning Indonesia ya kudu saling menghargai, unggah-ungguh ya kudu padha-padha ling ngurmati. Iya. Wong nyatane Sunan Kalijaga, njeng Sunan Kalijaga ki menyiarkan agama Islam ana Indonesia. Apa iki ana ing donya iki ya nganggo wayang kok, Truk. Heeh. Kena nonton wayang aggere gelem nindakake wudu karo maca syahadat. Kamangka menungso utawa wong kuwi nek wis maca syahadat karo nindakne wudu otomatis mlebu Islam. Ngono. Ya saiki eleke karo salahe wayange ning nggon ndi? Coba. Aku ora trimo ngono kae. Wong sekarang budaya wayang itu harus diganti karena sekarang kekinian. Sekarang sudah banyak anak-anak yang bisa
bilang apa kuwi di layar kaca di panggung. Nek wayang dipateni tenan aku karo kowe rak yo merongos to, Truk. Iya, mulane kuwi awake dhewe ya aja emosi, awake dhewe aja gampang nesu mergo penganggep sing ngono kuwi mbok menawa piyayi-piyayi sing ora pirsa ya pirsa wae. Wong kae klarifikasi kaya ngono akhire ya terus di seneni karo para kadang-kadang dalang ora kok ngene iki terus ndadekke kerukunan ora Truk ning malah dadi padudon. Mula sing rukun, ayo to apa to alane menghargai dan menghormati karya agung budaya kita. Apa meneh wayang iki wis mlebu ning UNESCO Truk diakoni karo donya. Ora mung diakoni karo Indonesia ning diakoni dunia sebagai masterpiece warisan budaya luhung dunia. Loh, tepuk tangan untuk wayang gamelan dan budaya Jawa. Iya. Jebul kae Bapak Kepala Dinas rawuh. Terus Bapak Kebudayaan, Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur lan ugi selaku Ketua Pepadi Jawa Timur Bapak Sinarto Eskar MM. Kula nyuwun pangestu Bapak. Iya. Iki putrane uga adik kelasku sing kuliah ning Solo kono, Truk. Dik Satwiko. Lan ugi Daten Katalumpen, Sekretaris Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Ibu Dian Okta Yosinta SH, MSPDM. Lan ugi Bapak Kepala UPT Taman Budaya Jawa Timur, Bapak Samad Widodo SSMM, lan ugi Bapak Ibu pejabat ingkang mapan wonten Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur lan ingkang mapan wonten Gedung Cak Durasim mriki. Lan uga pemerhati seni budaya Jawa Timur ya, Gong. Dan ngaturke panuwun sing tanpa upama. Yen awake dhewe wis diwenehi diparingi kesempatan meneh, nek ora kleru awake dhewe wis ping 4 nek ra ping 3 iki ya, Truk. Kelar-kelir ning kene. Aturaken panuwun ugi dumateng Mas Widyasena, Mas Rio ingkang sampun kepareng ngampili menapa menika ringgit agemanipun ingkang nomor setunggal benjang menapa badhe dipun paringaken dhumateng ing rayu nuwun. Wayang tek apike kaya ngono ya, Kang. Wis to percaya ora. Wayang iki iso nyulap menungso lho, Truk. Ento. Arepa iki mau awakku ki rada greges. Wayang iki mau ya saya greges. Oh, malah saya greges. Truk tenan aku mau wayang iki esuk suntik sik, Truk. Mula nganti serak kaya ngene iki ya nyuwun pangapunten ya, Truk. Ora dadi apa. Wis ning kene pokoke enenge gur seneng karo seneng arepa ning kene iki ya poso geni, Truk. Ora entuk udut belas, heeh. Akhirnya terus goblok dadak. Ora masalah ya kudu ngene iki, kudu diterapkan kaya ngene iki. Maksudnya diterapkan rong jam tok nek sewengi aja. Ditepungke iki mengko ora sewengi. Wis iki anggere wis ngene iki sinden-sindene do pateng plerok. Ayo durasi ngono kuwi kok. Iya. Iki ditepungke nggih nyuwun pangapunten persajan mawon kula sowan mriki namung betok kanca 3. Sekawan kali sing nyimpeng niki sing ngendang kali sing beduk kalian Mbak Uun niku sing nomor 2 dari sini. Nah, makane sing piyayi-piyayi menika ingkang mbok menawi kula dereng tepang diwanohaken riyin mboten ketang mung pinten menit. Monggo Mbak ingkang saking mriki dhewe tuduk gendrek. Sugeng dalu Mbake. Inggih, sugeng dalu Pak Dalang. Oh, kok Pak kok tuwek ngono. Lho. Om cakep. Iki piye ya? Wis aku angger pethuk wong wedok sing untune di kawat bendrat niki katon.
Alhamdulillah, mesti ketok nek wong mampu iki ngono kuwi. Amin. Oh, sing anggere dikawat ngono kuwi pasti minimal kamu untuk untunya mesti minimal 30 juta ya. Mboten, Pak. Iya. Nggih glundung noling glundung. Oh iya, mau daftar puluhan Pak pakai untu bendrat. Mboten kok, Pak. Oh tidak ya. Agar lihat indah itu. Nggih, supados langkung cantik. Oh iya. Siap. Adik namanya siapa? Nggih, nami kula Angelika. Angelika. Nggih. Wow. It's my dream tuh, Truk. Angelika, rumahnya mana? Kula asli Surabaya. Surabaya. Nggih, asli Surabaya. Bisanya bahasa Indonesia berarti ya? Nggih, Jawi nggih saged lho. Jawi juga bisa. Surabaya mana Samantaan? Napa? Samantaan mana ya? Endak-endakan iku pundi to, Pak? Entaan iki maksudnya piye ya? Anu, jalan tol sama jalan tol, gerbang tol. Daerahnya mana? Benowo, Pak. Oh, Benowo. Nggih. Karo gone lurah? Lurah sinten lho. Masa sak desa gak enek lurah blas? Di Angelika ya. Nggih, Ya Angelika. karena ini durasinya ya tidak memungkinkan, ini sudah 8:30. Nggih. Badhe ngersakaken menapa? Oh, kula. Heeh. Kula. Iya. Jangan gitu toh, saya udah anak dua, mbok inget terus mbok tantang saya ya. Mboten lho. Oh. Dek, mana? Ayo Dek, Kak. Apa? Kula napa nggih? Terserah. Terserah. Ini kan ada karawitan Bapak anu kukuh laras. Mau apa? Melatih rinonce. Oke, siap. Melatih rinonce. Nanging mboten. Hah? Mboten. Nyapa? Kula nyanyi. Iya, nembang kok nyanyi. Nggih, nembang, kula Nyanyi nembang. kok, balonku ada 5 nyanyi. Nggih, kula nembang. Oke, siap. Gending menika ugi dipun aturaken dumateng warga Warijati ugi rawuh sing ngendikan Mas Rio. Nggih, matur nuwun. Lan ugi matur nuwun dumateng sinten kewala ingkang sampun nyengkuyung wontenipun pakeliran wonten ing dalu menika. Iki kan lumantar live streaming ya, Dek ya. Nggih. Cak Durasim channel insyaallah bener. Monggo. Monggo sama koordinasi dengan Mr. Kukuh. Langsung langgam? Sakarsa monggo. Ya, langsung langgam ya. Nggih. Oke, siap. Monggo buka celuk, Dik. Angelina Sondak, monggo. Angelika. Angelika. Lakae wos mrene nyangke kembang melati rinonce tondo yakti
Ternyata di Angelica ini nyolong petek, saudara. Nyolong petek. Gending menika kula aturaken dhumateng Mas Bambang DS. Nggih, wilujeng bresani. Ya ya yuwah. Ayo gen. Iki pasangonku mawar asih lahir terus sing Terima kasih adik, nggih matur nuwun. Besok kapan-kapan bisa ketemu sama Om Bandi lagi. Om, ini kono gawanku Mbak Uun mijil saking Diun. Ya. Terus sak banjure wilujeng dalu Bude turuk tulu untuk gendrek. Nggih, sithik mawon nggih. Nerinci Pak Dalan. Nggih. Lere tepat. Nggih. Nami kula listening Setya Winanti. Tes nanti. Listening Setya Winanti. Ibu listening nggih. Inji. Nggih, wah nika kula sampun mireng-mireng wonten pun mireng kula. Mireng-mireng kok sampun mireng iki piye. Mbak listening nggih. Panjenengan nggih saking Surabaya nggih, Bude? Aslinipun saking Wonogiri. Oh, asli Wonogiri. Inji. Wonogirinipun Wuryantara. Wuryantara, cedhake Purwantara mriku. Lenji. Nggih, cedhak nggih lurah mriku nggih. Nggih, mesti enten lurae. Ibu listening nggih. Anu ingkang sisihipun Bude sinten? Mika. Kula. Nggih. Nami kula nika wau kembaran kula lho. Niki. Nggih. Ibu listening menika? Lho, senes sing kidul ki ambak niku. Oh, sing niki. Nggih. Lah niku lek Wow, celukane bujel. nggih. Kan bujelita toh, celukane kan bujel. Bujel. Lho nggih monggo bujel. Nggih, bujel. Pancene kula lak bujel. Mboten Tapi ampun. enten terusane. Pripun? Angelita Nggih. Sariatun. Hasanah mboten. Nah, Husnul Khotimah. nggih. Nggih. Ibu sinten Bude? Estu asmane sinten? Saestu kula niki Sriatun. Ibu Sriatun nggih. Nggih. Nggih, cara anune Angelita niku nggih tambahan ngoten nggih. Lho mboten, niku gawan. Oh, gawan. Nggih. Nggih. Berarti jenengan lahir niku kalungan surit nggih. Lho, mboten. Kalungan usus. Mboten kalau ngumplung. Oh, nggih. Ibu Bude Sriati nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Bu Sriatun nggih. Cara montor sing iki Angelika Sondak iki ya Vario. Ya toh. 150 R kae, cengklak makber banter. Sisihe Mbak Uun. Kae cara montor ji. Rada watos mergo awake kuru ning payune kesit. Sisihe menika cara montor nggih KLX modele dhuwur nggih ning medan sing rada grunjal cocok. Nek Bude sinten nika Sri? Nah, niki Sriatun. kudu liwate kudu alus-alusan. Nggih, cara montor wonten jenengan niku anu Bude. 75. Sanes. Nmax. Ketoke Wah gede. montore nggih montore Nggih, gede. gede. Lah, tapi Jero enak niku. jero joke ombo dadi. Nah, nggih. Jenengan apa semerep? Nggih. Oh, ngapur ae. Jenengan jok kula semerep to? Napa? Jok kula semerep jenengan. Paling nggih Pakde niku semirsa. Nek kula niku mboten cenanangan ngoten niku kok. Nggih, Mbak, anu Bude listening badhe nyuwun berkah pangestunipun. Badhe ngaturaken menapa kunjuk dumateng para penikmat seni wonten ing dalu menika Bude. Pelok Nggih. barange mawon jeneng kula. Oke, siap. Nggih, favorit niki. Men dibawani kalian para Bapak Penggirong menika nggih. Injih, Nggih, no. suwantenipun sae-sae. Suwantene jos kok niku kok. Eman-eman. Nggih. Ayo tuting-tutikan, heeh. Aku ojo, kowe bae. Ojo kowe sing maju. Napa, mangga, elok bareng bebas. Cayane.
Gegarane wong akrami. Mas sinten asmane Mas? Kula Jaya Pak Dalang. Jaya nggih. Nggih. Jaya di udara. Sip. Kita jenengan iki mahasiswa isi to? Kadose. Oh nggih. nggih. Tau petuk nek kok maneh anu kayak. Tutu bondo tutu rupa. Mas sukses. Jenengan apa sing sok kagem topeng nika? Bajing loncat, bajing. Mas. Senes. Oh dudu kae Mas anu. Oh iya dudu. Dede Pak Dede. Nggih nggih, pangapunten. Monggo Mas. Nggih. Among ati pawi tane. Iya. Dek mau ki sore jenenge gladi bersih ki geger karo bapake. Wis Pak, wis Pak. Bang. Ayo. Chandra Purnama Siti. Mas Jaya. Monggo Mas Jaya. Luput pisan. Manise pisan. Kena pingpat. Kena pisan. Jenengan saged swara wedok, Mas. Mboten. Kepang. Ya terus. Ajengaken, Pak. Nggih. Yen gampang luwe gampang. Iya. Masuk, Dik. Tak kira ora seleh, jebule seleh. Ya, bisa. Oke, Gen. Kok yen angel Ganti sisih kancane ya dipikirno Gen sampinge. Angel ke maka. Kancane ya dipikirno Gen. yen angel Waduh. Oh tak ketung gong. Wah, suarane angel kok. ke langkung. Bariki aku njaluk nomere Mas Jaya iki kok. Nomere Mas Jaya. Monggo. Oke, siap. Monggo. Monggo bareng tutup. Tan kena numbas arato. Monggo Budi listening, buka celuk. Nandang susah, sapa sing
nanging ning saiki nek mukti kok malali marang aku oh ngono aja anu dipun telasaken Bude Sri niku mangke setunggal rambahan malih terus telas wonten nggih. Nggih. Monggo Ibu anu Enmek monggo. Kok jek eling ae to. Ayo Bude. Tapi sepel kok nggih. Napa? Sepel niku nggih. Kula oleh jenengan to? Nggih. Wow, jelas ngoken. Lah nggih. Nggih. Wong kula nggih. Nggih jenengan niku mboten usah dipacaki ngoten modern kok jenengan. Lho lah nggih. Lagi medal tangane pun ngeten-ngeten tok ngoten. Lah nggih. Iya nggih wong. Monggo Buden Mek. Iya. Nggih, matur kang tanpa upami inggih labet saking wekdalipun ingkang sampun radi ngesuk menika tetep pelok barang mawon Mas Kuko. Ayo ndereke ndarane awake dhewe iki. Ndara Kresna Janaka karo Ndara Werkudara kuwi wis mapan ana ing Gunung Cetyaka. Gunung Cetyaka. Arep mlebu ning negara Giribaja. Ya ditonton kridane. Sikrabala kang tumingal Rang campa samya madali Pertatet wileteng kodo Danyangkung manguncang niti Bencang sangat cimicil Latinya
kali wus Trasna Surawilaka kaya buta sing ora kil pasti cangka gendang nyomang ngambak yo jramprong kelawan kowe Werkudara wonten dawuh katimbalan paduka Kakang Mas ana dawuh apa Clitheng Kresna kakangku iki sawetara wis mapan ana ing Gunung Cetyaka kiwa tengening negara Giribajra kene iki ana salah sawijining gunung jenenge Gunung Cetyaka maragake sawangen ana ing pucuking gunung kae kaya ana wujuding tambur ingkang jenenge tambur Kyai Gurnita ya tambur Kyai Goraswara menika dumados saking menapa Koko Prabu kae biyen tambur Kyai Gurnita kuwi dumadi saka lulang kang dumadi saka lulange Sinuwun Prabu Biyadrata ing negara Giribajra ya kuwi bapakne si Prabu Jarasandha lulange dibeset didadekke tambur jenenge Kyai Goraswara ya jenenge tambur Kyai Gurnita wigatine kepiye dene tambur kae mapan ana ing kono samangsa kathoke suwek rasa melu-melu nyapa to kula iki nek ora metu niki kula iki ngantuk kula tak tumpun mriki nggih tapuke lah aja ekstrim sing santai ngoten lho monggo mereka niki Ndara Kresna ki angger nyeluk apa kuwi ngundang Raden Janaka ki cuwak cekbet Janaka kula Werkudara apa demen ki ning dalang nyeluk Janaka karo Werkudara ki kleru Werkudara apa Janaka kula oh mbok alon-alon ngono nyapa nek ora iso Werkudara apa Janaka kula ora sakaken gunem sing tanpa guna Janaka wonten dawuh katimbalan tambur Kyai Gurnita kae sampurnakna luwih dhisik ya bumi kuncing langit kelap-kelap katon lere genjanging alis Kyai Janaka kalungguhan iki tambur Kyai Gurnita wis bisa sampurna ketitik Prabu Biyadrata wis ngaturke panuwun tumrap sira Yayi bakal ana trontong-trontong sulak ing padang tumrap negara Ngamartayuh lumebulan lonan mapan ana negara Giribajra ya Di monggo kula dherekaken Koko Prabu
Saya Jono. Pamedhare wasitaning ati Sumantok waliru pujangga Jayajena wonten dawuh katimbalan paduka Kanjeng Rama besoke sing bakal gumanti nata ana ing negara Giribajra kene ora ana liya mung kejaba sliramu kula Jayajena paran pawartane pamanmu sakloron Hamsa Dimbaka ngrangket ratu telu Prabu Puntadewa Kresna karo Baladewa nuwun inggih Kanjeng Rama waleh-waleh menapa mugi wonten kawuningan jingandika Kanjeng Rama Prabu Dewaji kabar ingkang sampun kula tampi pawarta ingkang sampun sumebar bilih Paman Hamsa miwah Dimbaka gugur wonten madyaning rana Kanjeng Rama piye parat Dawa tata katiwisaya Indriyaksa Suramaruta Weladal parat apa boyo iki mengko ana sambung rapete lawan pangimpenku sing nalika semana ning nuju dina Sukra Manis jeneng ingsun duweni pangimpen Kalamunta negara Giribajra kena banjir bandang ringin kurung sakembaran negara Giribajra rungkat saoyot-oyote Jayajena iki ana pawongan mlebu ning negara Giribajra yen tak titik saka sandang penganggone kowe cetha pandhita ya Brahmana ya Kalamunta ditepungake panjenengan ingsun Begawan Narayana aku Begawan Balawa aku Begawan Suparta kowe Prabu Jarasandhaya malah tiwas kebeneran gonmu tumeka para pendhita mapan ana ing Giribajra aku malah arep takon karo kowe takono yo aku bakal takon karo kowe miturut pangrasaku negara Giribajra ketaman banjir bandang wit ringin sakembaran rungkat saoyot-oyote kuwi duweni perlambang apa? Jarasandha.
Mendhuwa kamurkanmu kalamunta kalungguhan iki tindak tandukmu bakal antuk palating Gusti Kang Maha Wikan. Ketitik kowe wis sembada narungku ratu cacah 100 mapan ana ing negara Giribajra kene. Kalungguhan iki ingsun dewaning adil bakal nanting marang kowe. Sejatine panjenengan ingsun iki Prabu Sri Bathara Kresna, buriku Yayi Werkudara lan Janaka sing bakal ngentasake nyawamu Jarasandha. Yo, rasa dadak nganggo kesuwen kowe teka ana kene nantang marang Prabu Jarasandha. Wong sing gedhe dhuwur metu coba. Ayo dibuktekne ana kene kowe apa aku sing bakal mujur ngalor. Batange diudel-udel gagak. Tabrak gangsalan Romo Tiar. Wah. Hul. Oh. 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 Ayo, ojo lunga. Ayo, ojo lunga. Petro, aku didelik nih loh Mas Yahya. Apa? Kakang Kresna nang ndi? Sik, golekane. Ya nggih. Padakne wayang golek bae to, Tru. Tingale. Tak idoni niku. Walak.
Iki piye? Jara Sandha tikel tikel nyawane. Tak jojoh Pancaknaka ora mati. Kowe tak kandhani Werkudara. Nih. Cetha. Apa? Nih. Mengkeri tok. Kuping ora tau dikoroki ngono kuwi lho mesti. Kula rajin membersihkan telinga, tenggorokan dan mata. Yo aku mudeng. Ayo, aku ora bakal bisa mati. Ora gage Tamanana kuku Pancaknaka ora bakal mati. Mokal menungsa urip ora bakal mati nyo Tandakana. Aduh. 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 Pak. Kok apake iki Werkudara? Po. Pak. Oh. Ayo. Saiki wis madhep ngalor batangmu Jayasena ndi? Sinuwun Prabu Kresna. Aja lara ati dene patimne bapakmu Jara Sandha kalungguhan iki ana ing tangane sedulurku. Om ya kuwi Werkudara. Inggih sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kalungguhan iki para gage Pudarana. Para nalendra saindenging jagat raya iki sing wis dicengkerem dening bapakmu Jara Sandha. Padha balekno marang negarane dhewe-dhewe lan sira Jayasena dadi ratu ana ing Giri Bajra jejuluka Prabu Jayasena sendika mangestuaken dawuh. Yo Bali. Mulai. Ayo mulai. Ayo mulai. Bali. Ayo mulai. Dap langning kalakar pantan kar Sang Sri Baladewa Narpati
Putu Prabu, kalungguhan iki wis kasembadan apa sing dadi panggantamu minangka dadi ratu mapan ana ing negara Ngamarta lan sira kulup wis sembada nindakake sesaji agung Raja Suya kang diestreni dening para ratu satus negara tumplek blek mapan ana ing negara Ngamarta. Aku melu mangayu bagya kula Yayi Prabu. Kula nderek mangayu bagya dene Paduka Yayi Prabu sampun kepareng nindakaken sesaji agung Raja Suya. Kula aturaken mangayu bagya Yayi dene Paduka sampun sembada nindakaken agung Raja. Aku melu ngestreni kula Durga Mendak Kalasirna anggon nunduweni gegayuhan nganakake saji Raja Suya. Nuring nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene sedaya kewala sampun kepareng nyengkuyung tindakipun Puntadewa nindakaken sesaji agung. Lan kalenggan menika kula nedya ngaturaken tarima kasih maringaken bebingah tumrap kadang kula ingkang sampun kepareng hanyeng kuyung miwah paring sabiyantu dumateng kula. Para gagih pilihen sapa sing kira-kira nampa bebungahe sira kula Puntadewa panjenengan ingsun bakal hanyekseni Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula aturi majeng anggen Paduka pinarak lenggah Koko Prabu. Kala naraba Kresna kang tulus hanya krorong Resiwara Janawi Suta. Koko Prabu, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene Paduka Koko Prabu sampun kepareng paring sabiyantu dumateng ingkang rayi kula pun Puntadewa. Menawi to boten wonten Paduka Koko Prabu ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta, tetela Paduka Koko Prabu menika dewa ingkang asipat titah lan monggo kula aturi nampi bebingah menika Koko Prabu. Makirin, makirin. Umasanya pratangga windu wiyat amun-amun ler kumampang mengkirin bebungah menika dipun paringaken kaliyan Nalendra ireng niki nggih. Nggih ngoten napa pripun? Bebungah menika dipun paringaken dumateng Prabu Sri Bathara Kresna Nalendra ing Dwarawati kamangka kabeh menungsa niku pun weruh. Bosoke Nalendra niki niku pun ngerti kabeh. Zaman isih enom biyen dadi Narayana, ana titir kidul ana maling, malinge Narayana, titir lor ana maling, malinge si Narayana niki. Ngaku jarene sing iso ngruwat Prabu Sisupala. Nalika semanten mripat kula telu, tangan kula papat sing loro mung lemes kaya ula. Sing iso ngruwat Prabu Kresna jarene pati uripe Supala ning tangane Prabu Kresna nek wis kelakon mirangke cacah 101. Dina niki ula ora arep melu-melu Kresna dadi pamong mapan ing negara Ngamarta. Kula boten sarujuk. Kresna wonten dawuh yang kowe mau ki sapa? Menika kala wau Prabu Sri Supala menika Nalendra ing negari Cedi. Nalika semanten lairipun Sisupala menika
Mboten kadidene bocah sak lumrahing bocah. Supala mriku mripatipun wonten 3, tanganipun cacah sekawan sing loro mung kaya ula tanpa balung. Nalika semanten kula ingkang saged nyampurnakaken Supala temah Supala dados Nalendra ingkang gagah sentosa ning janjinipun. Supala nyawanipun Supala wonten tanganipun Prabu Kresna. Lan menika sampun titi wancinipun cacah 100 Supala mirangaken Prabu Kresna. Lan lampanipun Supala kedah kados mekaten Eyang. Oh ya. Aku nyekseni yen to pancen kaya mangkono. Monggo kula aturi pinarak lenggah ingkang satata Koko Prabu. Negara kraton kok endahe kaya ngene. Eman-eman Duryudana Prada masem metune mung pisan tok. Iki piye paman langgih ta keponakanku. Menika kados pundi kok nganti salendra raos sing manah kula. Dene para Pandhawa kok saged dados panutaning para umat sak donya niki. Negara kok endahe kaya ngene. Ayo mlaku lon-lonan mlebu ana negara Ngamarta paman sekune. Nalika samono Sang Prabu Duryudana tempah lonan nyawang marang endahing gumebyaring negari Ngamarta. Ingkang dipun sengguh Jobin ingkang endah nanging nyatanipun menika balumbang. Prabu Duryudana mlampah dipun tulat kalian ingkang paman Patih Harya Sengkuni wonten wingkingipun. Boten pirsa Purwa Duksina Prabu Duryudana kecemplung blumbang. Dipun isin-isin kalian para kawula miwah Dewi Drupadi. Kenapa keponakanku? Sampeyan mripate ora ngingeti wong sing ngarep sampeyan ngono kok. Kula lak mung ngetutke sampeyan. Lah mulih ora nggawa salin wirang-wirang. Sampun paripurna. Ndara kula Puntadewa anggenipun nindakaken sesaji agung Raja Suya dipun sekseni dening para kawula dasih ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta khususipun lan ugi ingkang mapan wonten ing Nuswantara umumipun. Lelampahan menika mugi saged handayani tumrap Gedung Cak Durasim. Tepuk tangan untuk Gedung Cak Durasim. Mugi-mugi tansah dados patuladan sagunging para manungsa ingkang nedya tresna lan gilut dumateng kabudayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan demikian selesai sudah rangkaian acara pergelaran wayang kulit yang diselenggarakan oleh UPT Taman Budaya, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Dan jangan lupa pantengin Instagram